darajating praja kawuryan usanya luri Rurah panggraing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti so no sarajana gelo didem tandanging dumadi aradaning radening karuban rubeda dodop tidem prabawaning ratri sasadara wis manjar kawuryan tan kuciwa mamanise menggep sinateng dalu siniwaka sangya pradase aglarning Cakrawala Winu latang langut prandene paksa kebekan
agehing paranggana kang sumewi rata tanpa selo sang proklamator kula nuwun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna sasamunipun ripaduka dalah para kadang asong pambagya wilujeng dumateng rawuhipun Kakang Prabu rumaos bombong kawuran bingah manah raos kula dene Kakang Prabu Kresna rawuh ing pendhaping Amarta nun inggih minangkane ingkang dados panyuwun kula sakadang Kaka Prabu nun inggih Nyai Samyaji labet tresna kula kalian para kadang Pandhawa mila mboten ketang nempuh bebasan sambung oboro colok lintang rambatan pundak Raka Parandara kedah saged minangkani dumateng pamundhut Nyai Prabu ing Amarta ingkang menika Doh Nyai daya-daya pun Kakang Cumadong dawuh wonten wigatos ingkang pundi Nyai Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mre sekara kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya kula ninggih Kaka Prabu mila sakadang nyuwun rawuh paduka Kaka Prabu Ndarawati wigatos kula suwun kepareng Kaka Prabu anak seni anggen kula sakadang ngunjukaken syukur dumateng ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat karana menapa inggih awit sampun wangsulipun kadang kula Dimas Werkudara anggenipun mentas meguru dumateng Bapa Resi Durna Duh Kakang Prabu kados menapa ngedhaping manah kula sakadang ngantos boten jagaaken bilih Dimas Werkudara saged wangsul gesang inggih jalaran saking pangrenaipun para Kurawa ingkang mamrih pejahipun Nyai Werkudara lumantar Bapa Resi Durna mila sepisan malih Kaka Prabu rumaos beja kemayangan wekdal menika dene Gusti ingkang nyipta jagat taksih kepareng ngempalaken para Pandhawa wetah gangsal Kaka Prabu. Nun inggih Kyai Putadewa. Kang Raka inggih nderek mangawi bagya awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara tetunggilan para kadang malih. Kalih wangsulipun Dimas Werkudara kala wau saya ngandelaken manah anggenipun para titah pitados dumateng ingkang nyipta jagat.
bilih pesti jodoh wahyu pangkat bondo menika manungsa boten nyumurupi sedaya mapan wonten ngarsane Gusti ing nyipta jagat. Mila sampun sakmenestipun menyai sakadang lajeng unjuk syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos Nyai. Nun inggih kaluhuran dawuhipun Kaka Prabu Puntadewa. Kejawi menika Yayi kados pundi Kaka Prabu? Dimas Werkudara kula ibaraken kados tiyang nembe wangsa saking Kesan Tebih. Mila mbok inggih wonten keparingipun Dimas Werkudara mboten ketang namung sekedhik kula pun Kakang badhe nyuwun oleh-oleh saking Dimas Werkudara Yayi. Nun inggih Kaka Prabu. Dawuh paduka mugi wonten tumanggape atur saking kadang kula Werkudara. Dimas Werkudara ana dawuhmu apa mbarep kakangku? Siadi wis mireng apa kang dadi dawuhe Kakang Prabu Ndorowati ingkang mangkono mangsa baranggane Siadi atur wangsulan marang Kakang Prabu Kresna Werkudara ngestoke dawuhe mbarep kakangku. Jlitheng Kresna kakangku. Dimas Werkudara wong gagah piye di? Aku wis tanggap marang apa kang kok karepke dening Kresna kakangku. Ya mung aja kurang pangapura oleh-oleh kang bakal ndak wenehke iki mengko ora wujud pangan lumrah nanging wujud sejatining pangan. Sejatining pangan mau yen dipangan ing kono selawase ora bakal krasa luwe. Ora bakal keluwen. Kuwi karepe piye di? Sejatining pangan kuwi wujude piwulang suci kanggo sanguning wong urip nganti tekaning pati. Pancen kuwi sing tak ajab Yayi. Dimas Bratasena nadyan pun Kakang sakadang uga pengin mirengake mungguh apa wae kang wis nampa kadang para Yayi. Jroning Siadi meguru kalawan Bapa Durna Bratasena inggih kaluhuran Kaka Prabu Puntadewa. Kados idam cempaluk rae sing manah pun Janaka kepengin badhe nderek mirengaken. Kula inggih kepengin badhe nderekaken Kang Mas. Semanten ugi kula inggih kepengin nderek mirengaken Kang Mas. Wah, iya. Wis dadi niatku kapisan kapinteran wajib ditularke marang kang padha mbutuhake. Kresna kakangku mbarep kakangku. Janaka padane kembar. Wis aku saguh mbabarke kawruh sing tak tampa. Ning sing padha mirengke kandhaku kudu golong gilik lair batine. Sebab yen ora manunggal lair batine kawruh mau ora bakal ndayani apa-apa tumrap marang kang padha ngruwokke. Malah kepara dadi sampe kalaning urip. Dimas Bratasena pangrasanipun kakang kabeh kang padha lenggah iki wis padha manunggal lair batine nampa marang piwulang bakal sira tularake Yayi. Wah, iya. Mara padha rungokno critane nggonku meguru marang Durna bapakku. Lan padha eling-eling aja nganti lali. Padha sumrupa dulur-dulurku kabeh kanggo nglampari piwulanging Guru Durna. Nalika semono aku diperintah dening Durna bapakku kenen jegur marang Samudra Hindi. Ya Samudra Kidul ing laladan Minang kalebu
ingkang wigati kinen golek banyu suci ya tirta pawitra dibanding suci jenenge wae minang kalbu minang kuwi pasangan dene kalbu kuwi rasa wong jegur segara kuwi pasangane rasa ya mung mati wiwit rasa gisik samudraku banjur lumaku manengah aku kaget jebul segara mau mung cetheke nganti wektu ucapku semu kibir maido marang jeroning segara ora ngerti anggonku ambyur mau sikilku ditampani dening gegering Gajah Situbanda ya kadangku tunggal bayu Gajah Situbanda krungu tembungku kang semu kibir wangune dheweke gelo atine banjur aku dikipatake saka gegering nganti kelep ana jering banyu lelakon iki mau dadi piwulang tumrape wong urip ingkang surasane aja sok kibir mundhak kabur aja sok sumbar mundhak aber lan seneng ngajeni marang pambiyantuning liyan kudu eling yen urip ana ngalam donya mau ora bisa mentas ijen banjur sawise aku ana jero segara ngerti ana naga gedhe sak bongkoting ental tutuke mangap kaya lawange gua kumitir ora suwe banjur mulet ngubet marang awakku sak kujur aku babar pisan ora nyipta urip mung enek rasa pati kang sumanding mula aku pasrah marang Gusti kang nyipta jagat delalah ana kaeloking jagat jebul ana sisaning kekuatanku diubahke dening kang murbing jagat kasembuh bisa nyekel tuting naga kuku Pancanaka modot banjur bisa nyewek tutuking naga nganti mati kapisanan lelakon iki kena kanggo piwulang sing surasane manungsa kuwi yen wis kapeng kok ing Pancabaya ora bisa miradati apa-apa tumuli pasrahna saute marang kang nyipta jagat lamun lair batin ing gone pasrah Gusti mesti paring pitulungan ngentas marang titah kang lagi ketawan pajoban mau banjur sak matine naga kedadak ana bocah bajang kang mawa cahya sumorot mapan ana pulo dasaring segara kang wujude ora beda Werkudara bocah bajang mau jebul Sang Hyang Ruci kang pancen mapek marang tekaku nyata Dawaraja wis pirsa kabeh pungguh apa kang dadi gegayuhanku usana aku diparingi wedharing tembung tirta pawitra dimahaning suci dene werdine kurang luwih mengkene tirta iku banyu iku lambanging panguripan buktine ngendi ana banyu ing kono mesti ana panguripan banjur pawitra kuwi tegese bening ondene di kuwi luwih tembung bening kuwi tegese menep banjur suci iku ora kelipatan dodosan dadi tirta pawetri dimahaning suci yen dirasa karepe padha gaya urip kang tentrem bisane tentrem kudu kanthi srana menepake rasane pikirane pamrih karep ben dadi daya linuwih lan tansah budidaya uripe aja nganti kelipatan dodosan nadyan urip iku ora ana kang sempurna nanging menungsa diwenake budidaya wong kuwi luwih becik budidaya timbang babar pisan ora ya kanthi gelem budidaya nggayuh tirta pawet dimahaning suci mau tegese jroning ati mau ana niat ingkang luhur kepengin menepake pikirane yen wis menep pikirane adate ora bakal kleru apa kang ditindakake sebab wis dipitung kanthi telsih lan genep yen wis bisa mangkono tegese menungsa mau wis bisa kasinungan kawruh manunggal lang-langing driya mangu mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin wong yen tantu lusa
mengko sang Dyah Utama mangkono wewesnya Nalendra wis ngrerepa mau kaya mangkono tata tatas titis sabdaning Sang Werkudara medharake ngelmu panunggal ndadak sakala pangribawane Mahanegara goraning kayangan jogining Saloka ndadosaken duyuk duka yayasinipi Sang Hyang Manikmaya sigra hangutus Sang Hyang Narada tumrun wonten ing pendhaping Ngamarta ya tumedhak Sang Hyang Kaneka Putra sekedhip terus praktek ing pendhaping Ngamarta ndadosaken kaget kang samomya tansah marapamoring suksma sinuksmaya winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Oh